pertama bebas kagem Mbak Niken. Oh, nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, cakep. Mangke nggih wonten request saking Mbah Manten tapi mangke kur mawon pepeling. Oh, saking Mbah Kati. Nggih, Mbah Manten. Oh, Mbah Kati nyuwun pepeling. Nggih, nggih. Ki saking Pak No Kulit, Petungrejo, Nguntara Nadi, tanggane garing. Nggih, nggih nyuwun lamunan lestari lintang asmara. Oh, nggih, iki ben bebas nduk niken men pilih dhewe. Bawa ki nanti mengke tibane teng Sambung Wanci Dalu nggih. Oh, siap. Karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Nggih, saking kula Pak Budi 35, saking Gunung Putih Tempuran. Oh ya, iya oke pamungsutan. Kinanti. Tunggu seliramu Artek kireng. Kutunggu. Ku nanti dirimu kembali. Wah iya. Wah, kaya baca puisi ya. Deklamasi. Wah, wong kuno ngarani deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pemene 17 Agustus niku mesti metu nggen kula ngoten niku. Iya. Terus nggih. jambe Ayo reng. Jangan membuat sedih sehingga menangis. Ngis. Ngis. Ngendi. Tangis kang Kok kusuk tok? Kok kusuke? Nangis nganti kebak donga nganti nangis ki lak kusuk tok Pak niku. Berdoa dalam tangisan. Lah ya berarti kusuk ndongane niku. Ndonga nganti nangis ki kusuk. Perkara orang metu ora masalah. Iya, Kopine. Lah kuwi lho. Wis dicepake goreng kuwi lho. Iki lho kopi. Walah mboten wong kula namung guyon kok Mas ngono. Kanca-kanca cakran iret karo sampean ki open. Sayang jupuk. Walah Pak, Pak Igen ora apa-apa bebas. Guyon senengane kaya kanca kok ya apike kaya ngene. Lah iya. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Matur nuwun. Kopi Pak. Oh iya dijupuk. Sing maringi kanca-kanca cakrane ngerat Pak nggih. Kuwi panas. Nggih. Mulane kanca-kanca ngelingke awat ati-ati reng kuwi panas alon-alon. Nggih. Diombe. Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah. Ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. Itu berarti ora bersyukur. Entekno Lek. Ayo rentek ke Ren. Bapak Hasan Gento Tawangsari. Rupane meh padha. Diteruske Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh iya. Wis direstui ya. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih. Tur gawake koper, munjake apa-apa sregepe ra karuan. Lah kok jenengan to, Pak? Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kali niki. Karo Duren. Nggih. Ning Rembang nangisi Mbak Lucy.
kon ngeterke ning omahku, diterke karo Mbak Lucy ning Rembang. Luar biasa. Kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono. Iya iya. Kanca. Nggone Mbak Lucy ora plek-plek ngomong semono. Maksudnya kanca akrab lho, Pak. Oh iya, Cahayu diteruske Cahayu. Hanyalah dirimu. Si terakhir iki apa iki? Artek kae. Apa lo kuwi? Sesuai, tak sesuai. Kang tak pilih yang ku pilih. Gampang mesti cetok. tak pilih dunya akhirat Ku pilih dunia akhirat. Ora sanggo at ngono kuwi. Sesuai cengkoke, Pak. Oh iya. Nang ndi at? Ya Allah, ya Elok suarane kok nek tak rungokke karo suarane bojone Gareng kok bunyi langit. Bojone Gareng ya penyanyi campur sari Oh, mila to, Pak. Nggih nek kon nyanyi. Ya. Buka saking vokal, Nduk, ya. Nggih. Sing ketipan ngapuramu kangas papujan hatiku sambungku mawat dalu rupita saremu kalawan
jar lair putri Sulistyo terus bisa nyewarani gamis sing gedhe ngapur ama tangas bojanku jajalan hatiku sambungku mawon dalu rupita saremu kelawan karmamu kang mas kamrah titisake murilas tarine api pirantine tanana ingkang ngeruwe yamang akibate aku mung bayake ramoke atiku iki yen banjur ngiringi wajahmu tenan sidadati jateleta kanthi dikabaga mati mendah goyang yen uripan nalika mesti bakal melihat lahir putri Sulistyo terus bisa nyewarani gamis Weh, luar biasa. Makasih, Nduk.